Kerata metu awake lemune mbah. Daya terima no ingon rata metu pirang-pirang sasi. Ayo dadi Candra jarane. Ojo. Dadi Candra. Langit-langit dunia lebar. Hujan gerimis kepiar-kepiar. Golek duwe kudu sing sabar. Dimen rezekine lancar ya. Cancet kumrekut amba karya. Ojo mbok eko Mas. Masan tolong ojo di eko. Eko ra melok. Cancet kumrekut amba karya. Sayuk rukun gotong royong bangun jiwa. Cocok bu. Mering keluarga. Ayam tentrem bahagia mulia. Tak tanduan isi yo coyo. Lumpuk-lumpuk dadung kamu. Pola diposak balani. Apa kaya denga-denga sokok itu wita. Wang godok kopi. Wang godok kopi coy. Gak mau wis tok kopi burung. Ini rontok kopi. Ini lurung coy. Lurung tong. Agak digodok no coy. Ini gila guri coy. Ini agak gelas etok nih gini. Iya coy. Sabar ya coy. Ya. Kang kena diarani kuda turonggo. Kuda jalan. Turonggo tumpaan. Sopo sing numpai. Sopo. Bocah ayu-ayu rupane. Karenggo busanane. Berbukti kewaninane. Apa kang diagem? Ngagem sumpeng gading gajahuling. Kulok kanigoro. Dodo simbar dodo. Apa iku? Sempyoke cong. Sempyoke biak kurara. Iki lo cong sempyok iki cong. Apa kang diasto? Wasto cemeti sodo lanang. Apa katiasane? Yen sinebutake gunung jugruk, yen sinebutake segoro bakal asa. Asin, asa jajayong. Asin, segoro ki asin. Goblok, iki candronan jaran. Oh, candron. Alah iya, rama aku ya rara. Yen sinebutake kempole jaran tengen, bakal jundil mangiwo. Yen di sebutake kempole jaran kiwo bakal jundil manengen yang disabut tengah cu pla-pla yang disabut tengah pla-pla wah katon kegiri si yo coyo gue berasa seneng lah pla-pla iya co ayo seneng amok preng lori preng bengkotan co segelan buri metu besotan hantororot. Thank you.
Ini ngapa lewo? Orek-orek wadah.